Sampean ada rasa ono gak enak diobati monggo lek gak membutuhkan obat gak ada rasa apa-apa lah kok diobati ngono lho. Aku kenal ya tau iki. Kata kon kok nek kok obati kok apa ade kok. Wis siapa Bu? Lho lah saiki lho sampean kok mbek aku kerja sama enak Bu. Pokoknya sampean ngomong loro niku ya apa wis? Cekot. Iki sing nemen iki ya. Hah? Satu enggak. Lorone rene-rene. Iki lorone gak rene-rene, iki lorone karena mantan aku. Wis ngene kok ilang. Isi apa? Lorone berkurang apa ora? Enggak. Coba sampean ngomong koyo bapak-bapak liyane, lak cepet. Parah sih. Iki duduno, iki lorone ngene, ono duduno menak. Sing pas. Iki iki apa pomane turu kuwaku loro. Wong kelenger. Nggih. Blinger. Siapa? Mending. Cuci kepala. Waktu terus tanpa berhenti. Ya apa Bu? Berkurang? Saya kira ini sampai aku ngomong Bu, sakitnya aku ya apa? Nut-nutan kaya wana udunan. Bisa jadi lorone aku lorone ya apa? Kaku. Atas nyuwun nomor telepon Bu. Monggo. Halo, ketahi Bu. Mboten beta HP ya. Pak Imam nak mbrek buka kakan tadi. Ayo, Mam. Nggih. Mboten pun sampean nggo mbeta HP ta? Mboten. Oh, alah, Pak. Jarang beta. Oh, benci. Kulo nek baik pas dulu medal medal. Anu. Ya, Pak. Iya. 085. Anu nggih purpen. Oh, 085. 01 081 101. Siap di atas ini. Teman-teman,
tersebut. Siapa tu? Umatnya. Pas nggih. Anu pun Pak sekedap mobil e kersane mriki. Hati-hati le. Dibuka kriyen. Sampeyan bantu, Pak. Sapa sing iso bantu? Hati-hati nggih. Ndekno. Dah. Ngrasakno iki sumpek iki bedine ketuk wong loro, Pak. Nggih. Napa? Hantale niku anten ketinggalan. Nggih. Okay. Waras ya. Mbah. Bu, Pak sepetene. Nggih, sepetene kuwatah. Monggo. Pak, nggih, sepetene kuwatah. Nggih, Pak, nggih. Pak Imam.